guru iso banding rondo ben Ojo gatekno. Yen kowe kena tak kandhani. Ojo nganti kowe milih sawah. Kowe becik milih aku. Padha gedhe dhuwure. kowe iki aja diwibuk dirayu mergo senajan to piye. Senajan kok kepiye wae. Aku munu sregep, nek sregep samung bareng lu tutuk-tutuk iya. Bener, kok. Kowe becik kowe ngalah. Kowe alon to boke tantri tak peake. Lu kok penak kowe? Lu penak Nek ngomong aku itu kowe. Lah, gua yo karo bapakne. Yo ora apa-apa. Sama ngerti? Nanti disikare iya ngarep baluri. Disikan ngene. Aku yo milih sing arep, Pak. Heh? Aku milih sing arep, Pak. Piye kowe sing ngarep? Iya. Kowe enak kowe ben ngarep. Lo kok enak aku. Nek ada sabune nang ngarep. Lah aku ora nimpal bloko. Orang kok sampean nimpat. Lah kok Sampean kok putus. Ora ngerti sampean. Ning warung kono 15.000. Lah, lah butuh kita enak dibayar. Lah butuh. Ciko bener. Iya. tukel ngene. Isor kan dhuwur. Aku milih sing isor. Yo. Lah aku Sing dhuwur ah. kok dhuwur. Lho, kok pinten kowe to? Lho, sarono. Lah kowe ngisor. Lah kowe ngisor nek vitamine. Lah kowe Lah aku ora makan bloko ngene lapo-lapo.